Kelontosena mesti diwirang-wirangke kon nyanyi mentok-mentok. Gugu karepe dhewe ora mentok. Oh, pancen yo edan Antasena ki yo pinter tenan kok. Watu dijawab pajapu kok aku anggere ketiban watu kok iso mentak-mentak. Lah nggih, kula yo gumun kok. Kula kok yo iso dadi ketiban watu kok yo iso mentak-mentak. Mangrupa. Oh, nek ora ngados rekoso Rekoso nek mboten adoh. Oleh bantum saya banter. Aku yo gumun lah kok dadi diktoyo temen. Mangrupa ayo ngono katone. Oh, iki nek ora ndelek rekoso Rekoso nek mboten ndelek soalé munyok. Oh, manus maning jajanan sekretaning bawana. Iblis lalat Antasena tiban cundha maneh mbok dadi mati. Anak Prabu Mandura mlayu, anak Prabu Ngastina mlayu. Kakang Penemban Durna ya mlayu. Iya, aku nek ora mlayu kecekel Antasena mesti diwirang-wirangke kon nyanyi mentok-mentok. Apa Pak Guru? Arnendi ajeng wangsul. Arep bali kok malah dolan. Kuwi murid apa kuwi tak takon? Murid sae, Pak Guru. Murid apik dengkulmu mlocot kuwi. Nggih. Nyuwun pangapunten, Ndara. Ndara sapa? Ngaku putumu kok, Ndara. Dursasana. Lho wonten dawuh. Kowe maju ya Cah Bagus. Maju Antasena Patenana. Mentak. Mong. Wis kana ge maju Dursasana. Mungsuhe Antasena. Antasena pateni. Mentok. Ing atase ming dibantem sing didhawuhi Paman Pati Sekuni kok kula sampean ya melu. Ora. Gugu karepe dhewe ora mentok. Terus terang bae ora usah dadak ditutup-tutupi, aku ngetutke kakangku Pancawala. Yo. Sing wigatine nalika ana ing kasatriyan Ngrandu Gumbala, Kakang Pancawala ki rerasan karo aku. Rerasan bab apa? Rerasan nggone kepengin dadi ratu. Lho, kepengin dadi ratu. Ngenteni lengsere bapakne mesine bakal dadi Nalendra marang sapa meneh negara Ngastina bakal tiba kejaba mung anakku Pancawala. Ning karepe Kakang Pancawala iki ora dadi ratu ning Ngamarta, ning dadi ratu ning Ngastina. Lah, tekane rene nganti karo aku ki janjane dhewe arep mrene dhewe ning ora wani mergane wedi karo Pakdi-pakdiku Kurawa. Yo, tumuli ngejak karo aku. Nalika semono Kakangku Pancawala ngendika ngene iki. Dimas Antasena aku terno ning Ngastina. Aku pengen ngrasake lungguh dampar keprabon ning Ngastina. Ora ketang amung telung kedheping paningal, ora ketang amung sak uruping damar, sak umuring jagung, aku tak ngrasake dadi ratu ning Ngastina. Mula aku terno. Nek ana apa-apane Dimas Antasena kudu iso ngrampungi karya merga Dimas Antasena ngerti to pambegane Pakdi Kurawa, Siwa-siwa Ngastina. Mesti aku bakal lara nek ora nganti Dimas Antasena ngono kuwi. Lah aku sing dadi wakiling Kakang Pancawala terus terang wae tekane Kakang Pancawala tekan kene iki mung arep kepengin nyuwun ngambil dampar. Ora kita ngomong sedhela, Kakang Pancawala kepengin lenggah dampar ke Prabu ning Ngastina. Wis, kuwi wae rasa tak dawak-dawakke rembuke ndak selak kewengen. Pakde mung kari entuk apa ora? Nek entuk matur nuwun banget, nek ora iki sing ngamuk aku. Wis ngono wae. Jagat Dewa Bathara. Kok Prabu kados pundi? Kowe lah dalah bocah iki nek mejenun ya ngono kuwi. Omong apa anane cobloko kaya bapakne. Lah aku nek ora apa anane ming ting plintut ki ra seneng. Apa anane gek padang, gek rampung. Nek arep perang ya ayo gek perang. Nek arep tak wenehke dampare ya wis kene sampean lungguh dampar medun saka dampar. Terus kabeh nayaka iki lunga kabeh, kakangku meng lenggah dampar, aku sing dadi nayaka. Wis ngono wae. Paman dos pundi? Amangga klasa bantal digulungi.
Jagat Dewa Bathara. Iya nek sing nembung Pancawala piyambak kemawon lari menika mboten gadahi kekiyatan. Nanging nuwun sewu lho Nger, ingkang ngendika menika lingging duweni kekiyatan. Bocah srogal-srogel ning Nyemelangi. Wah, Jagat Dewa Bathara. Yayi, saenipun dipun paringaken. Estunipun menika putra paduka piyambak. Jernyatanipun tembungipun namung ngampil, boten ketang namung telung kedheping paningal. Boten ketang namung sak uruping damar, sak umuring jagung. Pancawala kepengin dados nalindra wonten negari Ngastina. Awon menapa dipun paringaken. Sabab menawi boten dipun paringaken menika mangke kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Tan Wurunga Antasena ngamuk ning Ngastina. Rayung lho to, Nger? Heeh, tepat. Wis ngono wae. Ya, saya deg-degan kula. Pripun Kakang Durna? Oh, monggo Ger pados kontrakan anyar mawon Ger. Kisah saking negari Ngastina mriki. Mriki ngantos Antasena menika ngamuk, oh bocah menika ndugal kewarisan. Menawi ngantos Antasena menika mah engke damel geger wonten negari Ngastina. Sinten ingkang badhe nampakaken kridanipun Antasena? Oh, Nyemelangi Ger, menika Nyemelangi. Samangke kula aturi maringaken kemawon. Lah napa-apa tumun ning atase Nalindra. Kula menika ratu kok nyilih-nyilihke negara dhateng sinten kemawon. Menawi ngantos kawanguran dhateng putra Pandhawa sanesipun Tan Wurunga dadi kemeren. Yen putra Pandhawa padha kemeren mesti do nyilih negara Ngastina. Terus kula niku ratu sing kepiye? Ratu dianggep sing kaya ngapa? Boduna. Wonten dawuh. Kula aturi pariwangsulan dhateng Antasena menika. Oh nggih ngestaken dawuh. Durnaina panalingan lumajaring ratri linenggak janggani kok angel banget ta iki aneng prang Bratayuda mustaka kapuncang mungging wana mustaka kabuntang mungging wana lole gondhong blekuduk suwaru gembol semua lole semua rantai wela Antasena iya Mbah iki gandeng bingung penggali anak Prabu Duryudana mula tumuli aku ingkang bakal menehi wangsulan karo kowe. Simbar paring dawuh apa? Ngene ya, Nger. Perkara iki ora gampang, perkara iki ora ming sak gampang malih epek-epek tangan. Waduh. Kuwi jane basa Indonesia lho, Mbah. Heeh. Ning tak jawake. Membalikkan telapak tangan ki malih epek-epek tangan. Iya. Mula kudu dirembuk sing kanthi apik-apik. Ah iya. Kowe nunggu nang alun-alun dhisik ya, Nger. Nunggu nang alun-alun. Perkara iki bakal dirembuk dening para pinisepun negara Ngastina, klebu anak Prabu Duryudana ingkang bakal ngrembuk. Ora-orane yen anak Prabu bakal owel yen negara iki disilih dening Pancawala jer kuwi anake dhewe. Heeh. Mula kowe ngenten ana ning alun-alun. Ning alun-alun? Heeh. Ya. Ning janji lho, Mbah. Janji apa? Nek nganti Siwa Ngastinagara kuwi sing tak goleki pisanan dudu sapa-sapa ning kowe. Kowe sing tak goleki. Nek diketemu nuwun pangapura, aku wis nggawa glugu tak nggo geceki kowe. Mbok aja glugu. Oh, ming ngono kok gawe trata pikir lho kowe. Ning tenan Wis, metu njaba dhisik, aku sing tanggung jawab. Aku sing bakal menehi wangsulan karo kowe. Negara diwenehke Pancawala apa ora? Ya. Nek ngono aku nyuwun pamit metu njaba. Ya, sing hati-hati aja kaya bocah cilik. Pakde, aku nyuwun pamit. Sing hati-hati aja kaya bocah cilik. Pakde Mandura aku nyuwun pamit. Yo, Antasena sing hati-hati. Mbah Pate, aku njaluk pamit ya. Inggih nggih ngatos-atos. Simbah Durna aku nyuwun pamit. Sing hati-hati aja kaya bocah cilik. Yang penemban kula nyuwun pamit. Ya, Pancawala. Ora sandadak kuwatir ki mesti kelakon dadi ratu ning negara Ngastina nggih Pancawala. Inggih ngestaken dawuh kula nyuwun pamit. Yo sing hati-hati. Wah Mandura kula nyuwun pamit. Yo Pancawala aja kaya bocah cilik. Eyang Pate kula nyuwun pamit inggih nggih ngatos-atos. Wis Pakde Simbah sekecake lenggah aku tak metu karo kakangku Pancawala tak enteni ning alun-alun. Iya Antasena bocah bagus.
Prabu. Wonten dawuh Yai. Nggih mudya lamban kados mekaten menika kados pundi jagat Dewa Bathara. Kula namung sumarah dhateng paduka Yai Prabu Ngastina. Bawan wonten dawuh. Kula nyuwun Pancawala Antasena dipun damel wangsul wonten Garing Amarta. Sampun ngantos damel goreh raosing manah kula. Ka Prabu Baladewa. Kula nyuwun pemanggihipun Ka Prabu menapa pantes ing atasipun bayi wingi sore badhe ngampil kedatuning Ngastina. Nyatanipun menika negari boten wujudaken satunggiling barang teka dipun suwun ngambil menika boten pantes. Yai, menawi perlu kula ingkang badhe ngemutaken dhateng pun Pancawala. Estunipun kala wau kula badhe ngemutaken namung ngemuti bilih menika wonten ing pasewakan. Mangke mindak ndadosaken pasulayan boten prayogi. Kapasrana dhateng Raka ing Mandura. Kula ingkang badhe damel srana supados Pancawala lan Antasena mundur saking negari Ngastina. Matur sembah sewu nuwun paman wonten dawuh menawi ngantos Pancawala lan Antasena menika mangke merguguk ngutha waton boten purun wangsul kula semanggaken dhateng Paman Harya nun inggih ngestaken dawuh Baduna wonten dawuh Nger menawi wonten akalipun kula pasrahaken dhateng Kurawa nanging menawi wonten akalipun sumangga bawa bening Sukalima nggih ngestaken dawuh nyun pamit madal paselan Dimas Kartomarmo wonten timbalan budhana kang padha sebo jeneng ingsun arsa kundur kedatun kawula nun paramadal paselan yen tambahing pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Kartomarmo purna gatining pananggilan sanada arsa kundur kedatun jelok saking dampar kencana nampil gambaran gading kadherang sangganing Purumban Cedi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngampil upacaraning Prabon kawis dengan saking Mandura tindaknya Sri Narata lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah gumebyar busananing Sri Narata wau Matu prana pinulutan sare surya chandrane kadya musika kunapa ring pepadang prakawula Sinambah senakar ki prosesane rangangan indo kondang sari atakan bagian tumurut nugroho akawi keselamatan atakan bagian tumurut nugroho kawula ing kono pepadang prateng gesang dinanti sieng Gusti sayepi pahanane rahayu Nanggono magawi gelari rawang bang
Antasena, Pakde Kartomarma, ya. Ayo, kowe gelem bali ora li? Wah, kok kon bali mergane Pancawala Kandanana. Nadyan kuwi kadangmu tuwa nanging ora pantes lamun kepengin nyilih negara Ngastina. Ngerti yo? Lamun negara kuwi ora disilih-silihke dening sapa wae ing mengku bawat perintah negara ing Ngastina. Kuwi Kanjeng Koko Prabu. Yen kowe ora gelem semingkir apa krakon Kurawa wong atuhmu tegel karo kowe. Tak ajangi jembar apa Pakde. Nek Pakde niat arep gawe rekoso utawa arep ngundurke Antasena, aku rupak wani jembar wani. Nek nganti apa kang dadi penjaluke Kakang utawa gegayuhane Kakang Pancawala ora kelakon, dosa. Nek nganti Antasena ora iso mbedah negara Ngastina, iso mujudake gegayuhane Kakang Pancawala. Yen ngono kowe wani karo wong tuamu para Sata Kurawa. Sing tak wedeni apamu? Ora minggat karep aku tibantangan pecah siramu. Jajal-jajalan Pakde menang sapa? Anak karo wong tuwa. Ayo, matno sastra sing ora apa-apa. Cocok tumbak jebol dadamu waras. Mati. Balik ke. Antasena! Waduh! Waduh! Wah! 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 Wah!
Rama iki jangkar karo wong gerang, ora usah ndadakku kian gunem. Ayo, ora menehke negara Ngastina. Wujud apa wae tak wujuti, pecah dadamu ayo. Ketokno kasudibianmu, Asatama mati. Pakde Durmagati, Antaséna, mumpung iki dulung patiya gegel, kowe mundul. mundur piye? Mundul ora njaluk negara Ngastina. Nek kowe pengen negara tak bedahke, tak bandane latune ning aja Ngastina ya nggih, cah bagus. Pokoke Pak kakangku, Kakang Pancawala nek ora negara Ngastina dheweke emoh dadi ratu. Ora nek Kurawa kuwi negara Ngastina. Aja maju jen, Pakde. Kon ngrubut Antasena. Anak Werkudara kalah karo Kurawa, meguru karo Kurawa 20 taun. Wah, kowe iki pancen ngeyel. Kowe ngerti ora aku sapa? Pakde Durmagati. Nek liyane tok anggap enteng lah masalah, nek aku aja tok anggap enteng le. Ayo, matno sastra jendramu, pecah dadamu. Yo, tibakno. Hot! Wah! Bajigol apa-apa. Edan. Modal we. Modal we. Ayo, nggawa gaman. Oke, tunggu sini. Baca sirahmu. Nek nganti tatu aku meguru karo kowe. Matek kowe. Modal kecangkol ra kowe. Wah. Edan gak apa-apa. Baca benda sirahmu Diwano. Wah! Wah! Wedan. Glaji ndasmu. Tibakno. Asem lah apa-apa. Antaséna? Oh. Aku wong tuamu. Aku padhemu. Ning nganti aku kalah kalau kowe wilang bebalang ayo. Kowe bayi wingi coy alwani kalau padhemu sing tak nggo gamane apa? Kowe cengan menang kalau padhemu bumi langit cangkep. Bah. Ah. Wah. Oi. Oi. Wah. Aduh. Oh, het. Ayo le, kerayak le, kerayak le. Ayo aja maju siji-siji. Kerayak ngger Antaséna. Aku tobat ngger. Antaséna aku wong tuwa aja mbok kapak-kapakke. Aku wis kapok tenan. Mbah Pate. Apa? Ayo linggo sing apik. Engko ditanya. Ora. Wis tenang wae ora. Aku ora cengkiling. Tenan. Tenan. Aku wedi tenan aku. Aku tak takon diwangsuli ya. Ah iya. Sing ngetapke Kurawa mau sapa? Aku. Sing ngakon Anak Prabu Duryudana. oh Dawuhe piye? Kon mateni kowe. aku nyatane ora mati ngene kok. Berarti lengane isih akeh.
Ngopo padake sentir? Udu aku lho Antasena, aku tobat tenan. Aku aja tok kapak-kapak ki ya Antasena. Wis ngono wae nek takon wis tak wangsuli aku tak bali rono. Bali piye? Kowe dadi pesakitan, kecekel ning tangane Antasena ora entuk bali. Aku mbok tak bali. Aku tak bali ya. Ora entuk. Neng kene wae. Engko nek nganti aku konangan anak Prabu Duryudana darani rundingan karo kowe. Rundingan ya ora apa-apa. Men dipecat lemu dadi patih. Aduh. Aku tak mulih rono. Pengen mulih rono, Pengen slamet. pengen Nek pengen kena bali rono ning ana syarate. Syarate apa? Syarate kowe nek tak undang Sengkuni ngono le wangsulan dalem Pak Guru ngono ya. Isin aku. Wegah Antasena, aku ki wong tuwa. Gelem ora? Ora gelem tak kepruk watu ndasmu. Ya wis, gelem. Ya, ngono anggere kowe ora wangsulan ngono ki tak ajar kowe. Iya. Sengkuni Dalem Pak Guru. kelas pira, Lik? Kelas 6. Wis tuwa kok kelas 6 Nunggak ping 8. kok nunggak terus ngopo mergane? Isin aku. Isin kula Pak Guru. Ora sa isin. Kula nakal. Oh, nakal. Nggih Pak Guru. Ngopo kok ra munggah? Ngincen roke Bu Guru. Nginjen roke Bu Guru. Nggih Pak Guru rok dipepe kok Pak Guru. Oh, tak kira nek lagi mulang. Mboten wantun. Ha nek nginjen rok dipepe ki weruh apa? Weruh jepitan. Jepitan Pemean Pak Guru. Mumpun nggih Pak Guru, mumpun nggih. arep endi? Ajeng wangsul. Pelajarane pun telas. Kena nandhake murid sing pinter bali karo nyanyi. Mboten isa Pak Guru. Kepruk watu sirahe. Iso ora? Saged. Saged. Ya wis gawe nembang. Gawe wis, saka kene tekan kono. Lagune napa, Pak? Ah terserah manut kowe. Pak Guru ki seneng nek muridé iso nembang sing lancar. Aisine Pak Guru. Ora sa isin, ora apa-apa gawe wis. Gawe nembang. Ndang. Mentok. Ya wis ora apa-apa. Mentok. Sing lancar, ora lancar sabet garisan. Nggih Pak Guru. Karo ndono nembang. Nek mandeg tak bandem watu kowe. Nggih. Mentok. Mentok. Tak kandhani Pak Guru. Ya. Iya ngerti nek mentok tak kandhani. Tak kandhani. Wong rupane Pak Guru. Oh tak ajar kowe. Mboten Pak Guru. Bandem saka kene. Sini. Hamba aja ngetak ana kandang. Wae. Dik Patih. Sampeyan iku Patih lho. Patih ki wong nomor 2 teng negara Ngastina. Lah kok mentak. Apa ora isin ditonton kawula semenake? Tak kandhani mengrupa. Dik Patih, sampeyan niku ora kaya ngono ki to. Ah, kula isin, kula niku pendhita. Kula niku kanca sampeyan. Lah kok dadi sampeyan nyanyi mentak teng mriki niku ora yo pirang-pirang ki to Dik Patih. Tak kandhani mung Dik Patih, aduh. Mbok ampun kaya ngoten ta Dik Patih. Mentak. tak kandhani mung rupamu. Kula diduduki Antasena kon nembang. Oh, kula
ketiban watune ya kok melu nembak iki jan. Ku karepe dhewe ra. Mencak. Ana wong tuwa-tuwa kok do ora ngerti isin. Ha kandhane. Man, sampeyan iku wong gerang lho. Nyanyi turut dalan sak penake dhewe. Mangrupamu aku ora iso meneng dur. Anggere meneng dibandem mangrupamu sini. Tur sasana Lho wonten dawuh. kowe maju ya Cah Bagus. Maju Antasena Patenana. Mencak mong. Wis kono ge maju tur sasana. Musuhe Antasena. Antasena pateni. Mentok. Wis pokoke wong telu mangon mentok kabeh. Oh, Ndrawasi watune wis digdaya lho. Ing atase ming dibandem sing didhawuhi Paman Pati Sekuni kok kula sampean ya melu. Ora. Gugu karepe dhewe ora Mentok. Oh, pancen yo edan Antasena ku yo pinter tenan kok. Watu dijopat-japu kok aku anggere ketiban watu kok iso mentok-mentok. Lah nggih, kula ya gumun kok. Kula kok ya iso dadi ketiban watu kok ya iso mentok-mentok. Mangrupan. Oh, nek ora ngados rekoso Rekoso nek mboten adoh. Oleh bantum saya banter. aku ya gumun lah kok dadi dikdaya temen. Mangrupan ayo ngono katone. Oh, iki nek ora ndelek rekoso Rekoso nek mboten ndelek soalé munyok. Oh, manus maning jajanan sekretaning bawana. Iblis lalat Antasena tiban cundha maneh mbok dadi mubalake. Antasena. Ana dewa welas, Mbah. Lah kenapa kok dadi bane cundha manik kok ora apa-apa? Lah iki cundha manik. Ya mati aku. Wah, panus maning jajalan sekretaning bawana iblis lanat. Wah, menungso ra tatanan. Antasena malah gawe geger negara Ngastina. Lengger, kena tak kandhani apa ora? Ora kena tak kandhani. Awakmu mentolo karo kowe glandang nang lomba dadimu barang. Setan alas. Lele iki nenggala kok malah nang tanganmu piye? Nenggala iki ampuh. Nek nggo mateni wong radu dosa ki ora gelem mateni, Wadi. Lho, nyatane tiba ning tanganku. Piye? Lho, iki pusakaku. Lah iya aku ngerti arep piye. Tak jaluk. Ama, Lho. Komo piye? Emah kuwi nenggalaku tak jaluk. ora bakal tak paringke to tak caoske Siwa Mandura. Ora bakal tak caoske Siwa Mandura Siwa Baladewa. Iki wis ning tanganku. Tak jaluk Antasena. Ora tak jaluk, ora mati aku. Bubar maut. Siwa Ngastina golek papan pendelikan. Siwa Mandura mlayu, Durna mlayu. Lah iki nek nganti suwung Ngastina
Monggo kakangku Pancawala kepengin dadi ratu ning negara Ngastina. Lungguh dampar tinggalane Kanjeng Hyang Prabu Pandhu, tinggalane Kanjeng Hyang Prabu Sentanu. Jarine sing dilenggahi Siwa Ngastina kuwi dampar tiron. Monggo nek aku ora nyekel salah siji kami tuwaning negara Ngastina, ora ngerti apa syarate, sengkune cegate kaya. Wah, Antasena ngamuk. Anak Prabu Mandura mlayu, anak Prabu Ngastina mlayu. Kakang Penemban Durna ya mlayu. Iya aku nek ora mlayu kecekel Antasena mesti diwirang-wirangke kon nyanyi mentok-mentok. Apa Pak Guru? Arnendi ajeng wangsul. Arep bali kok malah dolan. Kuwi murid apa kuwi tak takon? Murid sae, Pak Guru. Murid apik dengkulmu mlocot kuwi. Ayo, Mbah, iki ora guru karo murid, denguk sing apik. Nggih. Nyuwun pangapunten, Ndara. Ndara sapa? Ngaku putumu kok Ndara. Ora usah kuwatir. Aku tekan kene iki nyekel kowe ora takon ngopo-ngopo. Lah terus Simbah Patih sing ngerti kahanan sejatine negara Ngastina. Nggih. Siwa Ngastina kae lenggah dampar tiron to, leres. Lajeng sapa Mbah sing kira-kira iso ngerti aku apa Kakang Pancawala kuwi pantes lungguh dampar keprabon sing sejatine sapa? Ngastina menika nggadahi pusaka wujud gajah. Inggih menika Kyai Antisura. Kyai Antisura menika ingkang ngertos sinten ingkang benjangipun saged lenggah dampar keprabone Ngastina. Menawi jengandika anggir Antasena kepengin mbuktekaken monggo kula beta kula kanthi sowan wonten wantilanipun Kyai Antisura. Terus mangke panjenengan nyuwun priksa kalian Kyai Antisura ingkang raka Angger Pancawala lan panjenengan menika pantes napa mboten lenggah dampar keprabone Ngastina. Mangke menawi pantes tartemtu Kyai Antisura badhe nglenggahaken Angger Pancawala menapa Angger Antasena. Oh ngono, Mbak. Oh ngono, Mbak. Inggih. Yo, tak tutke kaya ngapa? Kanane Kyai Antisura. Monggo kula dherekaken. Nimaya Wisnu Pratenta wis anggen nimaya Wisnu Pratenta iki po Mbah nggih menika Kyai Antisura. Terus carane piye? Monggo salah setunggalan tasipun wayah kula Angger Antasena menapa Angger Pancawala kula aturi munjuk atur ngersanipun Kyai Antisura jer menika gajah pusaka. Kyai Antisura mugi parenga animbang tuwin analiti dhateng ingkang wayah. Kula turasipun Pandhawa menapa kula kedunungan wahyu ning ratu menapa mboten upamiya mekaten monggo kula aturi anitik dhateng jasad kula. Pantes lan botenipun kula menika lenggah dampar keprabon sejati wonten negari Ngastina ngaten nggih.
tansah marpamoring sukma sinukmaya sinukmaya winah ya ing ngasepi nuwun sewu Kyai Antisura kula pun Pancawala putra sinuwun Prabu Darmakusuma ing Ngamarta jernyatanipun Ngastina menika estunipun kagunganipun pundhen kula para Pandhawa monggo kula menika turasing para Pandhawa turuning Pandhawa 5 mugi parenga paduka anitik dhateng jasad kula menika pantes lan botenipun lenggah dampar gading negari ing Ngastina menawi tetela sampun pantes tuwin trep kula lenggah dampar keprabaning Ngastina monggo Kyai Antisura kula aturi badal saking wantilan nglenggahaken ingkang abdipun Pancawala wonten dampar keprabaning Ngastina Kyai Antisura Jumangkah anggra sesumbar lindhu bumi gunjing kumaludhuk guntur ketup ingkang sekawit kendel trale wiwit dipun obahaken suku dipun obahaken mangajeng mamburi satemaku mrenceng konang rante saya dangu saya banter nggih ngobahaken trale suku den sendal rante pedhot parandene ora nglenggahaken Raden Pancawala Raden Antasena mlayu manjing alas Sang Antisura menawi mekaten nyata nuwun sewu lho panjenengan mboten kedunungan wahyu ning ratu ketitik Kyai Antisura mboten mailu aturipun Raden Pancawala malah mlajar mlebet telenging wana Kang aja sedih hatine ditrimak-trimake nek Kakang ora kedunungan wahyu ratu aku ora kedunungan wahyu ratu lan aku karo Kakang ora kuat lungguh dampar ya wis dadi pestine sing gawe jagat. Iya Dimas Antasena sak banjure piye? Apa kudu bali marang kasatriyan? Rasah. Tetep nang Ngastina. Ngenteni baline Kyai Antisura mesti kae mboyong wong sing bakale pantes lan trep lungguh dampar ke Prabu Ngastina. Ngono Dimas ya. Lah kula pripun? Kowe tetep dadi murid. Oh inggih. Mentok wis le nyanyi wis. Oh inggih ngestaken dawuh. Pokoke nang Ngastina Simbah Sengkuni tetep nang Ngastina. Janji kowe lunga saka Ngastina tak goleki. Oh, tak ajar dhewe. Oh inggih, ngestaken dawuh nggih, ngestaken dawuh. Samya kepelajar kapiandeng sanggaring para priyagung negari Ngastina jerih kelawan kasektening Dyan Antasena nata mandura sika lumajar nalika semanten tumuju wonten negari Ngamarta Begawan Durna kapiandeng nungsang puyang playune numbuk bentus nganti kaya gudel bingung solahe Sang Begawan Durna jerih kalewan Raden Antasena Bauta nalika semanten playune Begawan Durna nganti prapteng negari ing Traju Trisna. Mila wonten ing penggalih Sang Begawan Kumbayana sigra minggah madaning Datulaya. Nalika semanten
Sang nata ing Trajutrisna Prabu Setija Bama Narakasura nedeng lenggah mandhaning Datulaya kagiat jroning driya dipimulat rawuhipun ingkang Eyang Pandhita ing Sukalima Begawan Durna gupuh angacane rawuhing Sang Kumbayana wau. Long-long ramyang ningkang driya lurewang candra katawengan somo ing tias katuritan limot kapyataning rojit Mendri Yama Nawum Kakowenging Wang Wisesa Nuwun sewu Yang ndadosaken kagiat raosing manahipun ingkang wayah jengandika Kanjeng Hyang janur gunung kadingaren rawuh wonten ing negaring Trajutrisna
Ingkang wayahipun Stijo Buma Narakasura ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Eyang. Oh, gandhak mleguduk suaru kembel semerante hawela. Nggih, Ger, wayah Mas. Sinuwun Prabu Stijo Buma Narakasura, kula tampi akarya bapa raos manahipun ingkang bapa ing Sokalima. Namung keparenga kula ngaturaken salam taklim kula katur, Ger, wayah Mas. Inggih, Kanjeng Eyang. Kula tampi akarya bombong raos sing manahipun ingkang wayah. Wonten menapa dene Janur Gunung Rawujeng ngandika Kanjeng Eyang wonten ing Traju Trisna Eyang. Ah, menika ngaten, Ger. Wayah kula Prabu Stijo Bama Narakasura. Estunipun anggen kula kedarang-darang prapta wonten negaring Traju Trisna menika mboten kanthi kasengaja. Jalaran mugi andhatosna ing kawuningan bilih negaring Astina dinten sakmangke geger Sabab saking menapa? Mugi andhatosna ing kawuningan mboten bab saking menapa awit saking tingkah polaipun inggih menika kadang jengandika wayah kula pun Antasena lan wayah kula pun Pancawala. Anggenipun Pancawala menika kepengin nyuwun ngampil negaring Astina mboten kitang namung sekedhap, anggenipun kepengin raosaken dados Nalindra. Kula nuwun sewu lho, Nger. Estunipun aneh ing atasipun negari kok dipun suwun ngampil menika rak mboten nama saemperipun lan mboten nama saklimrahipun. Menawi badhe nyuwun ngambil menika mujudaken satunggiling barang menika tartemtu badhe dipun nampilaken. Nanging menika negari lho, Nger. Menika negari. Inggih. Satemah dadosaken geger antawisipun Kurawa lan Antasena. Krana katidayanipun ingkang rayipun Antasena menika pancen kondhang bocah ndugal kewarisan, Kurawa bubar mawut. Natan ingkang Eyang ing Sokalima majeng wonten ing pabaratan ngasta Kyai Cundamane wadene Cundamane saged karebat dening pun Antasena. Anak Prabu Baladewa ugi semanten. Ingkang Wahing Mandura ngagar Kyai Nenggala ugi karebat dening pun Antasena mekasan sakmangke sami kepelajar. Lajeng wigatosipun menapa dene Kanjeng Hyang ngantos dumugi wonten negaring Traju Trisna. Jer menika sanes perkawis kula. Menika perkawisipun Ngastina kaliyan kadan kula pun Dimas Antasena. Ah, kula namung badhe caosi kabar. Nalika mlajar kala wau, anak Prabu Duryudana weling kaliyan ingkang Eyang ing Sokalima. Kanjeng wong Ngastina utawi Kanjeng Paman Duryudana paring dawuh menapa, Eyang? Ingkang paman inggih menika ing Ngastina paring dawuh, Bapak Durna, kula aturi pados pintoslayan. Sinten kemawon Nalindra, satriya, brahmana ingkang saged ngrebat malih negaring Astina sakitanipun Antasena lan Pancawala, mboten ujar, mboten kaul. Tentu kula badhe maringaken negaring Astina menika sak sigar semangka dhateng Nalindra menapa satriya ingkang saged ngrebat negari menika saking tanganipun Antasena. Ngaten, Ger, ngendikanipun ingkang paman Duryudana. Jumangkah anggro sesumbar lindho bumi gunjing kumaludhuk kundur ketup lumembak penyu kang kumambang jagat pasaning Bathara. Panjenenganipun Eyang Durna menika mboten namung kandhek wonten ing pangandikan nanging kababar dados pakarti. Kula menika pendhita lho, Nger. Kula menika mboten badhe wantun matur dura. Menawi ngantos kula wantun matur dura tegesipun kula ngregeti dhateng jubah kula piyambak. Ngregeti dhateng kabramanan kula piyambak. Menawi delem mekaten, Eyang sakmangke sampun cetha nggih Paman Ngastina sinten ingkang saged ngrebat negari Ngastina saking tanganipun Antasena badhe kaparingan negari sak sigar semangka. Menika leres. Menawi ngaten menapa ingkang wayah ing Traju Trisna pun Stijo Bama Narakasura dipun parengaken sabiyantu botripotipun Kanjeng Paman Duryudana. Menika malah langkung prayogi menawi jengandika saged ngrebat negaring Astina. Kula ingkang matur menawi negaring Astina badhe kaparingaken Nalindra ing Traju Trisna Prabu Stijo Bama Narakasura. Kula terus ngasih kula ingkang badhe nglabrak Antasena. Ajeng ya. Ila dalah ora nyono babar pisan.
Jebul bakal kaya mengkene kamukten sing kudu ditampa dening Talindring Traju Trisna Prabu Stijo Bumanara Kasura. Antasena, adhiku dicah bagus yen pancen Si Adi ngeman karo uripe Si Adi, mestine Si Adi bakal maringke negara marang pun Kakang. Nanging to Si Adi ngukuhi negara Ngastina, apa kira-kira Si Adi keduga lan kuat ngimbangi kekuwataning Nalindring Traju Trisna. Antasena, aku sing teka aja kaget, adhiku cah bagus Antasena. Manggyat kurda sroma pangga wagut kati nyomawukyat ira wang-wang nuwun sewu Kakang Mas ngantos bingung raos sing manah kula kakanthi paduka Kakang Mas saking jangkar bumi ngantos dumugi titik lenggan sak mangke paduka Kakang Mas Antarja dereng paring dawuh kelawan Kang Rayipun Bambang Irawan nedya tedhak dhateng pundi lan menapa wigatosipun adiku cah bagus Irawan wonten timbalan pawarta sing dak tampa lamun adiku Antasena ndumbani kelawan kersaning Kakang Mas Pancawala suwan marang negara Ngastina ingkang wigati mung bakal nyuwun ngampil dampar negara Ngastina ewadene Kanjeng Prabu Duryudana ora maringake negara marang kadangku Antasena wis ditekadi ento bakal mbedah negara Ngastina. Mula wektu dina iki Yayi aja nganti Si Adilan pun Kakang keri nggawe upama mengko Dimas Antasena bisa mbedah negara ing Ngastina. Wis sak mesti lamun pun Kakang lawan Si Adi melu ngempek kamukten ngrasakake kamukten negara Ngastina Yayi. Ing Katri gumulung mangrempak ing wadya kurda kura reka giri ronanggana nanging menapa mboten dados dukanipun para pepunden dene Kakang Mas Pancawala tuwin Kakang Mas Antasena pepunden kula nggadahi niat ingkang kados mekaten Kakang Mas perkara kuwi perkarane Antasena apa dene Kakang Pancawala sing wigati upama apa sing diniati dening Dimas Antasena wis kelakon bedah negara Ngastina apa kowe ora kepingin yen to ngrasake kamukten negara Ngastina ing sejatine kuwi darbeing para pepunden Pandhawa ingkang dikukup dening pepunden Kurawa. Mula Irawan ora usah dadak walang ati. Hayo nusul adhiku Antasena marang negara Ngastina. Ngempek kamuktening Kakang Mas Pancawala apa dene Dimas Antasena. Inggih, Kakang Mas monggo kula dherekaken bareng kalopun Kakang Yayi. Suwawi kula dherekaken Kakang Mas.